Alhamdulillah Pak. Alhamdulillah. Iso mulih aku iki engko. Kok le grantes men ukurane kok guru iso mulih. Mboten nggih. Matur sembah nuwun sing jenengane tiyang ngamal niku mboten bakar lokak ning tambah kebak. Sopo wonge ngamal 50 sok dibales 500.000. Amin. Sing wonge ngamal 100 sok dibales 1.000.000. Monggo. Jarine sapa? Sing badhe ngamal monggo. Jarine sapa? Ya jarine sing tukang ngamal. Jarine Bagong niku. Jareku. Jaremu. Mosok wis pasti tenan. Pasti no. Lelek wong ikhlas, lelek wong gak ikhlas. Loh, wong ngamal ki ora ikhlas ora apa-apa sing penting ngukeh. Nggih, boten nggih sing penting nggih ikhlase to. Balike nek ngomong ngamal 100 berarti balike iso bakale 1.000.000 ngono to maksudmu. Nggih. Lelek wong ikhlas, nek wong gak ikhlas ten ya ora balik. Yo balik. Balik piye? Balik ne. Yo ora no. Nyatane aku mbiyen karo yangku mbiyen yo ikhlas yo ora balik saiki yen piye iki. Ayo lek kuwi resiko jenenge. Resiko. Iya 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 iya. Nah niki wis Dani lover iki. Danang Niken lover iki. Wah. Wah. Nggih niki. Dan Denek sih setuju nek iki. Boten. Terus wonten pamundhut? Tasih menika saking grup Gempur Jakarta Kalawau Mas Martin Bautista. Purnama bersedih kalih ninggal katresnan monggo ingkang pun dirumiyin. Napa purnama? Purnama bersedih. Purnama bersedih itu apa? Ah ora iso, aku iso. Piye? Dikala purnama tiba. Ngoten ngoten. Ora ana Jawa aku. Mbah ya. Lah mbah wontene sing ngerti sampean to ciptane sampean paling wi. Hah? Karangan dhewe. Ayo ora apa-apa sing penting lak nyiptake. Nggih. Nek mboten ninggal katresnan riyen niki. Diganti opo ngoten Mas opo lintang asmara. Diselani gamelan kaya. Diselani sing alus-alus riyen mawon Mas. Oke, nggih. Diseseli. Napa ninggal katresnan? Ninggal katresnan. Mau nggih enten pamundutan saking Hong Kong. Wah, Hong Kong. Nggih. Waduh men. Anu sambung wanci dalu. Nggih, nggih. Nggih request ayah nggih ngoten. Oh. Ayah. Nggih ayah kula request nih. Oh bapak panjenengan. Siap. Sampun nyawer wau 1.000.000 ning teng rekening kula. Oh nggih nggih. Rezekine jenengan bejane jenengan. Ora kudu. Lho sing nyawer ayahku dhewe adike sangu seso bensin kok. Ya ora kudu dikeki nek ning nggonmu ku yo. Sing apa? Ora kudu dikeki. Sing apa? Lagune ora kudu dikeki. Engko dhewe. Ya kudu. Ya kowe engko bali mbok nyanyike dhewe kok omah mlebone rekeningmu dhewe. Ora iso. Niki sambung wanci sambung wanci dalu terus dibablaske ninggal katresnan. Yeah. Nah, padha sing go ngeji. Sing gedhe pangapuramu. Lha lha lha. Sing gedhe kuwi awakmu. Lah niku bener niku. Wong awake tok niku sing gedhe. Awake gedhe ning apane? Nyaline, nyaline. Liane cilik. Kok nyaline iki lho. Nggih, monggo sambung ngaji dalu. Sing gedhe pa ngapur ngamu Kang Mas babut janku sejan mong hatiku sambangku mong Oh,
tenan sida dati Joyo siap engko dijaranke ninggal katresnan. Monggo Pak Hilang.